Bilqis hubungan batin Mimi Bilqis
suwun gawe kula ngerti apa waslim wong loro pernah ngerti rindu tapi kaya orang mungkin nyatu bapak kaji carsan sun ngerti bapak kaji carsan siji mamae Bilqis maning sing kudu dijaga mamae Bilqis mau bisa nyawa Bilqis wah sing tersayang apa kabarin mamae Bilqis sun wis kejebak mimine Bilqis matur kesuwun tapi kehalang ini status bapak kaji carsan sun sadar lagi lakoni salah bapak kaji carsan sing sebenere sun kudu apa waslim laksani makan ini tengah dong bapak kaji carsan jaluk petunjuk ingkang kuasa bapak kaji carsan wong loro pernah titik rindu apa waslim tapi kaya orang mungkin nyatu bapak kaji carsan sun ngerti cinta bisa dipaksa anak hati sejen sing perlu dijaga bisa nyawanya bareng bapak kaji carsan wong sing tersayang apa kabare bapak kaji carsan sun wis kejebak rasa nyamannya bapak kaji carsan tapi kehalangi status bapak kaji carsan sun sadar lagi lakoni salah bapak kaji carsan sing sebenere sun kudu apa bapak kaji carsan selingkuh di tengah doa mboken anak jaluk petunjuk ingkang kuasa Mama Viola waktu bengi wayahe wulan purnama mboket viola katon cahyaku ngilang ning cakrawala mboket viola gawe seneng wadesong bokep viola ning sapa kang nyawang bokep viola bokep anak eling-eling masa-masa lagi demenan gawe janji wadesong katresnan ning ati bibi wakem wadesong suka duka wadesong bareng lakoni matur kesuwun wadesong ora bakal bibi wakem bisa sampai mati nok desi bulan purnama dadi saksi kang abadi nanging ngaji tinggal ngaji wadesong
Lestari